Bismillahirrahmanirrahim. Khairul maghdubi alaihim annahu qala Bismillahirrahmanirrahim warwa Ibnu Majah annahu sallallahu alaihi wasallam qala lan riwayatna sapa Ibnu Majah annahu satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Nabi mangka niyatuhu al akhirat manti sapane wong kok kanat iku ana apa niyatuhu apa niate man mesti niat orientasine man cita-cita besar man kal akhirat ayo akhirat jamaah mongko ngumpulna sapa Allah syamlahu ing kebutuhane man wa ja'ala lan gawe sapa Allah taala ginahu ing kecukupane man digawe fi qalbihi ing dalam atine man wa tatan teko ing manapa dunya dunya teko ning dekne rohimatan khalikalah mesti dunyane seneng ra seneng ditakdir teko teng tiyang niku manane rezekine diparingi gampang. Wa man tisabane wong kanat omong apa niatuhu niate man iku ad-dunya iku donya. Farqa mongko mecah-mecah. Dorong Jawa ngucar ngatirna sapa Allah. Farqa mongko ngucar ngatirna sapa Allah alaihi ing atase man amrohu ing urusane man. Wong sing orientasine donya iku urusane digawe ruwet. Digawe ruwet wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala faqrahu ing fakire man. Digawe baina ainehi ana ing ngarep mripat lorone man lalah ditegir buta wae fakir to alam yati khale ora teko ing man to alam yati lan ora teko ing man dunya sanging dunya apa ilama kecuali perkara tiba kang wis den takdir apa malahu kedue man wong sing orientasine dunya sing ora eling akhirat blas iku urusane dadi ruwet terus ditakdir fikir manane selalu butuh lan toh masalah dunia ini tetap entuk sesuai jatahe manu tidak sesuai keinginannya tapi sesuai napa jatahe walam ya'tihi minad dunya ila ma kutibala wal maqala atsamina wal isrun de maqala kang kaping 8 lan 20 berarti 28 an Abi Bakrin sangga Abi Bakar Gini ku namanya Dalaf bin Jahdar Asyibli rahimahullah. Utai Abu Bakar Baghdadil Maulidi ku negara Baghdad tempat kelahirannya wal mansailan tempat tumbuhe maksudnya tempat masa kecilnya mansau tempat tumbuhe. Sahiban ngancari sapa Asyibli al Junaid Imam Junaid. Waman nan wong fi asrihi kang ing dalem periodene Imam Junaid. Utai Abu Bakar ku Malikiyul madhab. Iku bangsa Maliki madhabi asa sab'an wa samanina sanatan umurene 87 wa mata sanata arba'in wa salasina wa salasamia wa qabruhu te kubure Imam Syibli di Baghdad tani Baghdad wa Imam Syibli ku min udzama'il arifin setengah saking penggedine utawa ulama tope wong-wong sing makrifat billahi taala. Kala dawuh sapa Imam Syibli fi munajatihi ing dalam munajati Imam Syibli. Nak beliau pas munajat teng pangeran dawuh ngeten, Ilahi duh pangeran ingsun. Ini sak temen ingsun uhibbu iku seneng ingsun. Ingsun seneng an ahaba ing yen to maringno ingsun. Menghibahkan ingsun maka maring panjenengan. Jami'ah hasanati ing sekabiane keapian ingsun. Gusti kula kepengin segala yang baik dari saya itu tak kasihkan jenengan. Maaf fakri. Sertane fakir ingsun. Ikhtiaji tegese buta ingsun. Ingsun buta lil hasanati maring pira-pira keapian. Waduk filan sertane apes ingsun utai waduk filan sertane apes ingsun sami niki adsi tegese apes ingsun kan iksari ibadati saking ngekehno ibadah
Fakih famu kohale kaya pola tuhibbu ra seneng panjenengan sayyidi duh tuan ingsun sayyidi duh tuan ingsun sayyidi bi khaffi harfin nida iklan buang huruf nida. Bagaimana mungkin jenengan ora seneng antahaba ing yen to ngekekno panjenengan limaring ingsun. Mane ngekekno tasmaha tegese gawe murah panjenengan, to gawe pengampura panjenengan, nggih pengampunan panjenengan limaring ingsun. Jami asaiati ing sekabiyane pira-pira kaelan ingsun. Toh ma'al hina kasertane semuge panjenengan, ora butuhe panjenengan. Maulaya duh tuan ingsun, duh pangeran ingsun. Jenengan semuge ani sange ingsun. Kaya adabi tegese jenengan semuge sangka nyiksa ingsun. Fa inna sayyati mongko sak temene pro-pro kaeleane senula taduru ora iso bahayani pesai'ah ka ing panjenengan. Wa hasanati lan sak temene pira-pira kaapian senula tan fauka iku ora manfaat apa hasanah ka ing panjenengan. Waqat ajazani lan teman-teman ijazah ini ingsun sapa badul fudola sebagiane pira-pira wong sing mulya. Ya fadil fudola an aqra. Yen to maca sapa ingsun badha salatul jumati sause salat Jumat sab amaratin kelawan 7 pira-pira ambalan. Ingsun dijazahi Jawa Senawawi. Dijazahi maca sab amaratin hadil abyata ing la pira-pira bet asala satakang telu. Min bahril wafir saking bahar wafir niku jeneng not tengene syair. Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahim. Fahab li zallati waghfir dhunubi fa innaka ghafirud dzambil adim. Wa amilni muamalatal karimi wa tsabbitni alan nahjil qawim. Ilahi do pengeran ingsun nasturano ingsun lil firdausi maring swarga firdaus iku ahlan iku pantes. Kula niku mboten pantes mlebu swarga firdaus. Tapi wala akwalan ya ora kuat ingsun ala naril jahime ngatasé neraka sing panas. Wis swarga ora pantes neraka ora kuat. Mulane aja mati wis ning kene ae. Ngel-ngel wong. Farabli. Ya ora usah napa. Matiin terus lebokno swarga ngamali ra cukup dilebokno neraka ora kuat. Wis diuripno semarat-marat lah pokoke urip. Fahab mongko kula aturi ngaturno panjenengan limarek ingsun. Nak tenggene sing terkenal fahab li taubatan ya. Nak sing tenggene masyhur teng Jawa niku napa? Fahab li taubatan. Nah, mriki fahab li zallati. Fahab mongko kula aturi ngaturi panjenengan limarek ingsun zallati ing kesalahan ingsun. Kesalahane kula niku kena kula. Maksudnya ampun hitung, diberikan maknanya dimaafkan. Waqfir lan kula aturi nyepura panjenengan jurubi ing pira-pira dosa ingsun. Fa inna kamu sak temen jenengan iku ghafirud dzambil adzim zat sing tukang nyepura dosa sing gedhe. Sebenarnya nek terkenal teng ujian Jawa niku junubi misu adadir rimali terus fa'li taubatan ya dal jalali terus seterusnya lho wa umrina kisun fi kulli wa dzambi zaitun kefaktimali. Jare Senawawi kon pujian iku pendak Jumat bariku ping 7. Nah wis saiki masjide sing nguasai ra sampeyan diamuk bid'ah malah repot kabeh. Diwaca dhewe napa. Nah teng masjid kula iki sik wonten. Kiyaine niku sik pujian wonten ping 7 tapi jamaah karek saf awal wis. Kene dhewean. Yes, repot nonton. Nah kalau piyambak termasuk kiai yang melok bubar ora wajib kok wajib-wajib. Ya ini yang ibadah ngajak ape. Sing bubar ya ibadah mergo ngiling-ngilingan nek agama ora wajib ya tetep ora wajib. Kok nak nganti wiridan kabeh kok dikira agama iku berat. Mergo wiridan wajib. Tapi nek ora wiridan kabeh kok sawangane ngenyek kiai ini. Dadi sing apik ya sono sing karek. Ana sing napa? Nek sak roh kula ngoten. Kula mulai alit mondok sarang niku sing imami Mbah Mun sekalipun niku nak ijek wiridan ya separo ijek separo bubar. Mondok kula nggih ngoten. Karena wiridan ya separo ijek separo bubar. Kula nate teng Lirboyo beberapa kali makmum nggih ngoten karena wiridan kiai ini separo bubar
Nah ternyata khas Toreko Samarkand kan bapak Sunan Bonang niku Ibrahim Samarkand ya, cara Jawa Asmara Konti. Itu banyak teman-teman saya yang neliti di Samarkand Uzbek Imam Bukhari. Itu khasnya di sana juga gitu, masjid-masjid jamak itu kalau ada wiridan, ya ada wiridan, imamnya wiridan. Tapi separuh sing pegawai atau pekerja do Melayu, separuh wiridan. Artinya ada kemiripan tradisi Jawa bertemu Samarkand. Nah, kalau nanti ditangketi seorang dokter peneliti sosiologi agama. Itu sirine apa Gus? Ya sirine mau wiridan ngajak ape. Lah sing bubar iku nggo tarakhus biru khosilan ora wajib ya selawase. Ora wajib. Muga ayate fatur wa hayono, ayate fantasiru fil ardi. Ya ono. Saiki separuh nglakoni fantasiru, separuh nglakoni faskuru. Iku nunjukno wong Jawa kok alim kabeh. Kok kula ya tahu dilore kiai ini, Gus, lah mari jenengan malah bubar. Lah aku wong alim ora wajib no. Nah, apike kula wiridan terus ya wiridan terus ngerti ya wiridan. Nek sing bubar ya ben bubar, sing wiridan tetep. Nah, tengene Arab kan terlalu to nggih, salam langsung bubar kabeh. Kaya kan kaya anti ngono, wiridan salam langsung bubar kabeh. Nang kok berlebihan. Bubar, oh menyek guru, tak syafaati kowe piye ku. Mau ora wajib kok di wajib. Nah yo keliru. Pas niku yo keliru maksudnya. Liane ya ana sing bener tapi pas iku keliru. Yang bener ki alami mawon. Asale di repot tenan, misale kiai ini tuwek memati wiridane betong dene memati. Lah sing liyane sing diurusan akeh kan. Wah, dadi wong kan macam-macam napa? Macam-macam. Wis biasa mawon. Kok anggere sing ora wajib niku wis selawase ora wajib ila yaumil ya, eleng-elengnya. Jadi termasuk umdatul ulama, termasuk etika ulama seluruh dunia min ladun Rasulillah ila yaumil qiyamah. Iku aja sampai barang ra wajib itu dilakoni konsisten. Jadi termasuk etika nih ulama aturane. Niku nak barang ra wajib, iku ora oleh dilakoni konsisten. Kudu kadang-kadang ditinggal. Aja sampai barang ora wajib disangka napa? Wajib. Itu sirine karena apa Rasulullah nate qiyamul lail hari pertama, kedua, ketiga, keempat. Padahal itu Ramadan. Ketika di masjid penuh jamaah, Nabi hari kelima, keenam sudah ada ke masjid. Ketika ditanya, kenapa engkau ya Rasulullah tidak keluar ngimami kita? Kata Nabi, saya tahu kalian semua nunggu saya untuk ibadah qiyamul lail di Ramadan. Tapi saya takut itu nanti menjadi wajib, maka saya tidak ikut. Sehingga ketika era Sayyidina Umar gawe traweh, piye barang apik iku apike dilakoni. Tapi berhubung sing lakoni mu Umar ya tetap ra wajib. Umpama Nabi ku traweh, maka traweh akan menjadi wajib ila yaumil qiyamah. Ora loro. Wong traweh kok napa? Wajib. Nah, akhirnya nasib traweh nggih ngaten iki. Ono sing 20, ono sing 8. Mergo Nabi ra nentokno kefiyah. Ono sing 20, ono sing 8. Nah tenggene Madinah zaman Imam Malik ku 36. Pinten? Jadi 20 pun kreatif, niku mun kreasi saking pinten? 30 pinten? Yo macam-macam. Dewa pokoknya aturan ulama itu bareng gak wajib. Ya niku yo gak wajib ila yaumil qiyamah. Mergo nyang-nyangane hukum niku wonten akhir. Nyang-nyangane hukum mbek pangeran jan ngoten. Pangeran mboten seneng nak barang ra wajib diwajib-wajib. Iku berat kanggo umat. Cuma pangeran ra seneng haram, ya pangeran itu ra seneng haram. Nek nak ra wajib diwajibno pangeran mboten seneng. Itu kan masyhur. Kalau beri beberapa contoh itu satu tadi Nabi pas Ramadan. Kedua Nabi itu sebagai orang yang kangen sekali dengan Ka'bah. Jadi Nabi pas Fathu Mekah niku seneng pol mek jenenge Ka'bah. Manjen apa? Istilah apa? Qadinara taqalluba wajhika fis sama falan wal yanaka qiblatan tardua. Saiki Nabi diwajibno salat madhep Ka'bah. Mun salat madhep Ka'bah saing Madinah wala-wali zaman Makkah ditaklukkan Nabi. Napa Mekah ditaklukkan sinten? Kanjeng Nabi. Walhasil Nabi sange seneng niku badhe tawaf niku mlebet Ka'bah. Niku ketika keluar dari Arisi Aisyah itu tendane Sayyidah Aisyah kan Nabi satu tenda dengan Aisyah. Nabi ketok seneng kok. Seneng pol, seneng ketok ceria. Oleh bahasa Aisyah itu
Nabi itu thayyiban nafsi. Nabi itu ceria sekali. Setelah beliau sholat di dalam Ka'bah, saking senengnya beliau masuk Ka'bah. Senderaknya Bilal sama Abdul bin Umar. Tapi apa yang terjadi setelah keluar dari Ka'bah itu Nabi ketok murung. Khobisan nafsi, Nabi itu murung sekali. Sayyidah Aisyah tanya, ya Rasulullah, kenapa engkau tadi masuk begitu ceria, tapi setelah engkau keluar begitu murung? Jadi Nabi dawe, ya Aisyah, aku gedon mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nyongko iku penting. Tak ulang lagi, nak nganti umatku nyongko iku penting mergo aku mlebu Ka'bah. Wah, bahaya. Sehingga fatwa ulama itu mengatakan mlebu Ka'bah itu tidak sunnah karena Nabi mlebu gedon. Tapi ada ulama mengatakan mlebu itu tetap sunat. Soal Nabi gedon itu aturan syariat mah enggak boleh, sesuatu yang enggak wajib menjadi satu perilaku nopo sosial. Itu uniknya Nabi. Jadi Nabi itu berkali-kali ibadah itu gedon, kuwatir disangka nopo wajib. Ketiga menyangkut siwak. Nabi itu kalau ada orang makan bawang, niku duka sampai sangi dukane. Man akala min hadat ta'ami syai'an fala yaqrabanna masjidana. Wong sing bar mangan bawang merah, iku ora usah merono apa. Niku Nabi ra menangi wong rokok tekek, paham? Ngono niku mun dukane ngono wong mangan bawang istilah Nabi fala yaqrabanna masjidana. Ora oleh merono apa. Nabi buatan menangi umat rokokan terus bariku templakno saka masjid dunya kundut. Bariku terus Allahu Akbar. Wow, bar Jumatan digolek iku mboten menangi. Niku alhamdulillah mboten menangi. Ora menangi ngenes tenan. Niku Nabi omongane sing ngono iku wong melarat, kesayangane Nabi. Ora digedhingi ku fikir, disayangu kelakuane kok amen. Iku malah ngrepotno. Niku Nabi ya terus ngendikan, "Jong nak salat iku sikatan itu siwak ngene-ngene." Tapi Nabi ngendikan tetap sebagai konstitusi ulama aturannya harus menghentikan laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sholatin. Kalau saja tidak memberatkan umatku, saking pentingnya siwak, normalnya siwak itu wajib. Kok pangeran kok mbok kebuli bekas tekek, pangeran kok mbok omongi, mbok munajati bar mangan barang sing mam. Tapi piye-piye ra wajib. Nabi ngendikan tetap ngendikan laula an asyqa ala umati, andekan tidak memberatkan umat. Mane ciri khasnya wong alim gak majib-majib. Mane wong alim niku jarang do gadah toriko. Kok khasnya toriko niku sing ra wajib koyo wajib. Wong alim pantangan wajibno barang. Akhire umat wong alim ora karo-karuan kok sampean niku yo ora wiridan. Maksudnya kiai ini ra majibno iku ben ora beban, jebule ora blas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah itu sajane kula yo nyesal tapi yo siki resiko pilihan napa? Resiko napa? Nah karep kula ra wajibno iku ben ora beban, jebule ora. Sabar. Ane kudu ana toriko barang ben wong weling pangeran wiridan jumlahe sakmene madhepe ngene carane ngene. Gak ngono ya blas tenan. Tapi kudu ana sing nentang sithik-sithik kados kula ben sing ra wajib tetep ora wajib. Nak pancen mursite wong saleh, ulama wong saleh nggih rukun-rukun mawon. Wong padha ikhlase. Sing repot penggemar ini. Nah, penggemar salah ya wajar, wong awam ku pantese gitu. Salah. Gawane wong awam pantese gitu apa? Salah. Sajane wiridan ora kudu nglafatno Allah subhanahu wa astaghfirullah. Wiridan ku kata sing nganggo kalimat. Sing dadekno ndekne iku duwe filosofi marai para pangeran. Kalau baleni malih iki, wiridan niku mulai dhisik mulai Kanjeng Nabi nganti jengben niku mesti ana kalimat sing digawe sing wiridan tapi dadekno para pangeran. Mulane Abdul Qasim Al Junaidi nganti dadi wali gedhe kaya ngoten niku nak wiridan niku ngeten. Ya Allah, hadza amni ma'al khaufi minka, fa amni ma'al amni minka. Iku sing dadekno dhekne dadi wali gedhe. Nak wiridan lucu, ya Allah. Kula teng donya cek seneng ya pangeran jenengan. Seneng pol kula di pangeran jenengan. Padahal kula niku ya ora roh, sul khotimah ta husnul khotimah. Kula ya ora roh apa mlebu neraka apa swarga ya ora roh. Niku mawon iso seneng. Hadza amni ma'al khaufi minka. Ini rasa aman saya. Padahal saya masih takut atas nasib saya. Nanti itu engkau benci atau saya harus di neraka.
Fakaifa amni ma'al amni minka. Bagaimana rasa aman saya ketika nanti benar-benar dijamin aman. Maksudnya nak pun teng napa? Teng napa? Swarga. Jadi wiridan ulama itu macam-macam. Kados niki wiridan Imam Sibli, ya Allah saya ini mencintai engkau. Sehingga semua kebaikan saya mau tak kasihkan engkau. Tapi kompensasi ini keelekan kula kekno kula, dadi apian kula seneng jenengan. Semua kebaikan saya pun jenengan pek. Ya akate ngeten elek kula kekno kula. Maksudnya nek elek kula kekno kula kan nggih kula buah, mungkin kenangane jenengan kula mau apik to. Dadi ngrayu pangeran dadi ono ulama. Ya ora utus wiridan, ora mesti wiridan sowan kok sampean ngeten. Gusti, fakir kula mun lami lho Gusti. Mosok jenengan terusno teng akhirat. Ora ge mrene ngono oleh. Wah, Gusti fakir kula pun lami. Bojoku elek lami lho Gusti. Puluhan tahun. Mosok teng swarga teseniku. Oleh wiridan ngono. Lan nek nak mati jari kiai ini didongakno wa abdil zaujan khairan min zauji. Ini lama sekali mengidamkan istri yang tidak ini. Ya Allah. Tolong istri yang ini diganti. Itu diganti yang sama sekali berbeda. Apa perempuan ini dirubah saya tidak tahu, tapi di antara dongan ini wa abdil zaujan. Untungnya bojomu ora paham bahasa Arab. Amin. Padahal donga iku wah. Nenek bojomu asline. Kena mati, kiai ya dongane kan Allahumma abdilu daron khairan min dari wa zawjan khairan jajal artekno. Ya Allah, ganti dia istri yang lebih baik ketimbang istri ini. Bojone amin. Prono. Lah iya iku aku ora ro, maksudnya digenti ku cah iki cah elek iki digenti ayu. Apa digenti sing beda? Apa kan cara kowe? Digenti wong apa digenti raine? Ning swarga pira bidadari? Pira kan terkenal itu? Pira? Kita mulai dari Mustafa. Wah, malah darah tinggi. Sitok wis mesetuk. Malah 70 malah ra kober ke mos. Siji wis kudu telaran malah. Jadi wiridan mbek pangeran ora kudu resmi. Ya ora kudu resmi. Nah Rabi'ah Adawiyah wiridane parah meneh. Dene saking senenge pangeran nyesal. Ya Allah, kenapa engkau harus Tuhannya orang banyak? Dene kecewa, Tuhan yang dicintai ternyata Tuhannya orang banyak. Saking senenge, ciri khas cinta itu kan memiliki sendiri. La final mahabbah la taqbalu syirka. Namanya cinta itu tidak nerima dibagi-bagi. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Mulane Mungkar Nakir itu paling bingung ngadepi wong loro. Siji Imam Sibawah, nomor loro Rabi'ah Adawiyah. Kok Mungkar Nakir lah tau ngaji nahwu, lah tau ngaji alfiyah. Bareng takok Imam Sumar buka. Dari Imam Sibawah niku man mausul napa man istifham. Waduh ora tau ngaji nahwu. Jadi mergo man itu cara nahwu nek agak mausul ya napa? Istifham. Ya. Iya takok neh niku man napa Gusti. Mergo marab bukaan pangeranem sapa. Bareng Rabi'ah Adawiyah takoki Mungkar Nakir marab buka pangeranem sapa nangis Rabi'ah Adawiyah. Nangis entek. Matur ya Allah, engkau itu zat yang paling saya kenali mulai hidup sampai mati. Dan semua makhluk engkau harusnya kenal engkau. Ini ada makhluk masih tanya jenengan siapa? Ini makhluk aneh. Jenengan zat yang harus paling dikenali di seluruh alam jenengan. Ini ada orang, ada makhluk masih tanya jenengan itu siapa? Manis. Iya gitu. Kita wali ya jajal. Main Mungkar Nakir malah semangat sampai ada kecangkeman malah no. Semangat. Mengenai Dawei Said Muhammad niku, Dawei Said Muhammad Alawi dan semua ulama yang mendawukan itu. Semua teks umum itu akan ditaksis sesuai rutbatul anbiya wal auliya. Kalau baleni malih nggih. Semua teks umum itu akan ditaksis oleh rutbatul anbiya dan rutbatul auliya. Kalau ndak celoko. Misalnya begini, kalau sampean tanya saya, Gus, apakah pertanyaan Mungkar Nakir itu semua orang mati kena pertanyaan Mungkar Nakir, marabbuka wa man nabiyuka dan sebagainya. Ya kita kalau ngomong ya umum, semua orang mati pasti kena pertanyaan marabbuka man nabiyuka. Tapi nak kowe mbok terusno tanpa istisna kafir kowe. Kowe iso bayangno Nabi Muhammad ditakoki Mungkar Nakir marabbuka.
Terus aku mau takoki waman nabi buka. Aku nabi ku takoki nabi sapa? Lah iya saya mau takoki. Ya Rasulullah, man nabi buka nabi sapa? Terus piye jawab iku piye? Aku Sayyidul Anbiya malah mbok takoki. Makanya kalau seperti itu, meskipun tidak ada istisna dalam teksnya Nabi, kita pasti mengistisnakan Nabi. Nabi pasti tidak akan mengalami pertanyaan marbuka. Begitu juga para wali, itu tidak akan mengalami pertanyaan itu karena teks tentang wali adalah ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzan. Terus lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mereka itu pasti seneng. Saiki Mungkar Nakir datang sangar, jarine nggawa godo terus ngawur ngono. Nggawa godo mripate jarine wabang macam-macam. Kowe iso bayangno kekasih Allah dipethuki Mungkar Nakir. Kan gak di akhlak. Piye-piye etikane wali ketemu kekasih Allah kudu muni nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi semua wali ku kena aturan bahwa malaikatnya Allah kena aturan harus tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Semua malaikat kena aturan kowe nak metuki waliku kudu ngekeki tafsir, ngekeki berita gembira alla takhafu. Lah saiki terus malaikat Mungkar Nakir petentang-petentang nggowo apa? Godo. Kan aneh. Berarti dia agak tunduk sama konstitusi yang diharuskan kepada malaikat nak metuki wali Allah takhafu wala tahzan. Paham sih Mas? Gelem ra gelem dekne kudu macak ganteng apik sopan. Lumun mati to jenengan terus takoki sing apik lah pokoke sing apik. Piye-piye teke wali ku lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Tapi setiap kita sebagai ulama nang nerangno pokoke kabeh wong ngalami ditakoki marbuka ya semono. Kira san nerangno istisna. Kok muridem sing waras ngistisnakno dhewe, sing ora waras ora paham wis ngerti-ngerti mati. Ya wis ngono ae. Lah ora ngerti-ngerti mati kok. Wah semen bodho niki kiai jebule aku ora dipethuki Mungkar Nakir ora diduduki berarti ki wali. Nek ora oh bener Pak Kiai ku. Ternyata ngono ae kok ora dhewe ngono ae. Paham tak maksud e? Mulai dhewe ulama-ulama semua teks umum di Quran itu ulama ora perlu gawe istisna terus. Tapi ya ora terus ilmu dimatikan. Iku mau aja sampai ke bayangno Nabi Muhammad ditakoki waman Nabi Ruka kan dadi aneh. Masa Nabi Muhammad takoki waman diruka. Aku sing gawe Islam cepet takoki. Yo aneh. Mulane bener Said Muhammad, kowe yo gak iso kebayang kita bayangno Nabi ku ditakoki. Begitu juga hisab. Kabeh wong dihisab. Terus kowe bayangno Nabi yo kena hisab. Wah ngenyek Nabi kok di Nabi. Wong Nabi posisine wis nyafaati umat kok malah diaudit neh. Wah ora lucu to misale wong sak donya ngenteni. Hisabe Kanjeng Nabi Muhammad kan nyenyek. Yo ora ono ngene Nabi Muhammad yo ora kena hisab, para syuhada yo ora kena hisab. Wis kelase mun panitia kiamat mun mboten daerah-daerah. Niku masyhur kan. Ning gone tek-tek hadis syafaat itu ketika ada hisab, misalnya ono hisab. Jadi misalnya malaikat tukang hisab itu, bisa hisab Ruhin, hisab Mustafa. Itu Kanjeng Nabi jejer Allah, jejer Jibril. Jadi Allah, Jibril, Nabi. Itu terus di belakang itu ada beberapa ulama, beberapa wali. Nah, orang-orang ini itu tidak kena hisab karena dia sebagai saksi. Beliau-beliau ini jadi saksi. Mulanya disebut fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'in apa? Syahida. Mereka ini saksi. Sampai saya kita bedai di pengadilan itu saksi itu enggak yang kena kasus. Saksi itu tidak kena kasus. Dia hanya jadi saksi kalau tersangka ini benar-benar mengatakan demikian atau tidak mengatakan. Artinya dia tidak duduk di kursi pesakitan. Mulane kabeh ulama itu hampir ijma, jenenge saksi iku para nabi lan para ulama. Iku ora kena hisab karena kalau kena hisab berarti dia posisinya tidak saksi di mana-mana duduk di kursi pesakitan itu tidak saksi. Terus Nabi nginventarisir. Misalnya terus barang roh ini dihisab takoki, bener matiku matem. Terus didelok, suwi ora jelas raine misalnya. Nek sing jelas langsung ya, nek sing ora jelas tuh suwi terus. Akhirnya ya ketara kan besok. Oh nggih Gusti. Ya wis lolos. Jadi ya seperti itu. Meskipun di tek-tek enggak ada taksis,
kesannya semua orang itu kena nopo hisab. Tapi yang terlalu buruk atau jelas buruknya malaikat yo mau kangelan. Misalnya Fir'aun kok dihisab malaikatnya kan ya kurang penggawe ya. Mungkarwan elek kok dihisab. Makanya apal Quran itu 30 juz. Di antara aturan hisab adalah alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sunna. Terus ulaika alladzina kafaru terus fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Wong sing jelas elek iku fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wasna. Orang-orang ini tidak saya dirikan timbangan mergo ora ono gunane. Fir'aun kok di misalnya malaikat diutus pengiran kan malaikat Fir'aun hisab apane Gusti saduk niku nggih kan mesti ngono. Juga gak kebayang misalnya Allah ngendikan jae kan malaikat Ibrahim Muhammad Nuh iku hisab. Lho seperti itu kekasih jenengan kok sing wani sinten. Makanya berarti ada orang yang terbebas hisab karena jelas benar kayak para anbiya. Ada yang jelas tanpa hisab karena jelas salah. Lah salahmu ora melok loro-loro niku. Lah iku terus kena, iku bangki kena. Aku ya kena faman takulat sampai mau sing kena khofat apa napa? Tapi kita warai carah nih. Pokoknya kowe ning urip tak warai tenan. Nek ora golek aku ning akhirat. Paham? Pokoknya kowe kudu nglafatno la ilaha illallah sing ikhlas. Wis sak uripmu pisan lah pokok ikhlas. Iku ora ngarah malaikat wani kowe. Tak jamin. Masyhur. Ke malaikat itu rawani tenan. Malaikat itu wedinan malaikat itu kendel dan malaikat wedinan. Kendel kuwe perkarane manusa nak maksiat kendel malaikat itu wedinan. Itu di hadis-hadis termasuk yang saya baca di Musnad Ahmad. Nanti itu ada orang yang ketika ketemu Allah, ini kalau waca hadis kalau napa hadis. Innallaha ta'ala istakhlasa rajulan min ummati. Istakhlasa didhewekno. Rajulan ummati. Terus ketika di daerah pangeran itu di depan umum. Pangeran itu punya adat kalau mau hisab itu di depan umum. Ya. Nanti itu hisab itu di depan umum. Jadi kalau kula ngerti sebenarnya rohin bu swarga neraka karena hisab itu harus di depan umum. Dimana dipermalukan nak bener ya di untuk Nobel di depan umum, kalau jelek ya dipermalukan ya di depan umum. Karena tadi harus ada saksi, harus ada apa? Saksi. Ketika sudah dengan Allah saja, tapi masih dilihat orang banyak. Tapi ditiba-tiba mbak. Terus ada bab dokumen kesalahan itu madul basor. Fayan suruh alaihi tis'an wa tis'ina sijillan. Kullu sijillin madul basor. Terus di situ ada bab kesalahan dia. Itu jumlahnya berapa? 90 bab. Setiap satu bab, satu kotak itu madul basor sepanjang melihat dia. Itu sepanjang itu berapa nih? Jadi mulai lahir nganti tua nganti mati warnanya salah tok. Wis kok kowe lho. Wong salah tok urip. Ngaji ngono kalau bojo, urut tuh bojo ora di rumah. Pas ngaji yo wis turu. Dadi alasannya ngaji golek ilmu, kok pas ngaji turu. Bojo ora di rumah, dari tawakal. Dadi wis ora rumah bojo ngadol pangeran tawakal kan bulat pokoknya bulat. Lho pengajian boleh duit jari siar bulat pokoknya saumur bulat. Nah wes entek deh nih. Barang tak pangeran juga apa? Takok. Gimana? Apa malaikat saya sentimen sama kamu sehingga ke si ditulis elek dok pangeran juga takok. Kulo apal tak hadis. Azulamat kakata bati. Apa malaikat penulis kamu itu sentimen mbek kowe. Mulane terus sing ditulis elek mutok apike ora. Mboten Gusti, mereka semua sudah benar. Terus apa saya yang berbuat salah pada kamu? Enggak Gusti, jenengan benar. Bon. Tadi gue dari pangeran, dewi pangeran, tapi dia ada keapian. Gue pangeran ngebono kotak cilik sitok bisa. Terus dewi pangeran gak lumayan atau gue bala inna indaka inti hasanah. Gue udah keapian sitok. Saya itu mendingan ya Allah, mahadil bitoko mahadi sijillah. Lalu satu kebaikan yang kecil itu dibanding sekian keburukan itu gunanya apa? Dari pangeran, ora dengi gunane akeh. Malaikat diceluk. Timbang semua kesalahan ini sing madul basar sepanjang mata melihat dengan satu kebaikan ini. Faidan fihi la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Malaikat diomongi didhawuhi mbek pangeran. Kabeh kesalahan iku dakok ning kifatil mizan. Ana mau kiai maca kafah, nek wong Arab maca kifatil mizan.
Jadi timbangan model kuno kan ono satu kafah ini satu napa? Kafah kok dajin kuno. Semua kesalahan didakok. Sret iku wow 99 box sing per box madul. Lah ya wis tok didakok ning kono. Malaikat diomongin mbek pangeran. Ya iku ana kalimat la ilaha illallah ambek kabeh kesalahan. Ya malaikat mesti sepakat. Sing wani ngalahno kalimat jenengan sinten? Malaikat itu kurang ajar tenan nak nganti menangno kesalahan ngalahno kalimat gak di akhlak. Malaikat rawani, sing wani sinten Gusti memperbandingkan kalimat jenengan dengan kesalahan. Mulane fa yasqulu ma'allahi syai'un dibanding kalimat Allah dihancur kabeh. Kowe wani ayo kabeh kiai-kiai mulane wong terlalu khusuk khawarit. Khawarit itu bayangno kesalahan mbek Allah iku menang salah. Lha yo Allah sing duwe langit bumi sing iso nyepuro kok Allah kalah ambek goblok. Kowe iso bayangno Allah kalah wis saiki jawab. Gak iso. Mulane fala yasqulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Ora iso ana kalimat la ilaha kok kalah ambek kesalahan. Bumi malaikat geblek tapi ape ngalahno Allah. Ambek napa? Piye-piye Allah iku Allah, liyane jenenge ghairullah. Berarti kowe padha karo muni Allah kalah ambek ghairullah. Fala yasqulu ma'allahi ta'ala syai'un. Ndak ada yang bisa menandingi berarti ismullah. Niku hadis. Mulane kira usah kaget, kira usah dadi khawarit. Mulane ana wong kafir 80 tahun, saiki jawab wong kafir 80 tahun. Wes lawase kafir. Terus saiki muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marratan wahidah. Pisan tok. Kafire 80 tahun dihapus gak? Saya menjawab. Dihapus. Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kenapa? Karena enggak kebayang dalam etika kita bersama Allah ono kalimat la ilaha kok kalah ambek kesalahan. Paham nggih? Mun sampean ngandel kula. Lah nek soal kita hati-hati. Kita hati-hati. Redaksine aja muni kalah. Ora pantes kowe nggawa kalimat sing suci la ilaha illallah. Kemudian Anda mengotori atau menodai kalimat itu misalnya dengan maling, dengan korupsi, dengan zina. Itu bagus. Tapi kalau coba bayangno kesalahan itu mengalahkan apa? La ilaha illallah. Lah iku sirine kena apa Nabi kadang ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Terus sahabat takok wa in zana wa in saraka ya Rasulullah, meskipun pernah zina pernah maling Nabi ya jawab wa in zana wa in saraka, karena enggak mungkin kalimat ini kalah oleh apapun. Lho soal kowe ikhtiar yo ikhtiar, misalnya ikhtiar tapi nak sering dosa kok nang suul khotimah mergo kalimat itu dicabut. Enggak apa-apa kalau Anda ikhtiar, tapi ora usah kecangkeman. Paham ya, ora usah kecangkeman bayangno nek Allah kuwi melihat apa? Napa kesalahan. Piye-piye kesalahan itu ghairullah. Allah ya Allah, kowe iso bayangno Allah kalah ambek iso bayangno. Mulane kula rasa nang mbek khusyuk. Mungkin santri kula teng mriki pancen tak amuk Mustofa mergo khusyuk. Karena tak amuk khusyuk saya kena bebrasen. Dene apa sekuler wis ra iso khusyuk balik wedi kula. Akhirnya bingung terus loro niku. Wah, repot. Wong nak amatir angel, didikane napa? Dadi wong iku soalnya kula suwun, sing ngaji kula sinten mawon sing seneng kula. Mbah kapan, mbah di mana saja, mbok latih lafadzno la ilaha illallah sing ikhlas. Yen ngimami masjid mungkin lafadzno mbek nangis mergo ana audien. Kok dia nak pas bingung lafadzno ikhlas perkarane berhubung aku dhewean Gusti. Tak lafadzno ikhlas mergo ora ana wong liya. Lho kok pengen ikhlas wis bukti gak ikhlas. Nek Mbak Maksum atau tiga dua kancane Mbak Maksum Lasem apa Bali Maksum. Ah terus ada keluarga Lasem. Tiga dua kancane. Beliau kan termasuk kiai santrine akeh zaman niku santrine kata. Kancane nak nyelok ya jangkar. Som, biasa ide dikei gede kanca mondok. Iya. Sengaja ini rata wiridan, sing Mbak Maksum wiridan terus. Kena bersurat wiridan om kowe gede. Iya ya wiridan. Waktu misi mbek santrimu to mergo kiai kok bar salam pencing. Kancane ya semane tenan. Nek padha kiai ne, padha kiai ne kan wani gejolokan. Nah terus
Iya. Iya, pancen ngono enak kiai bersalam melayu ora masalah aku isin aja. Lha kudu ora ikhlas. Sire kancane. Ngono iku jenenge ora ikhlas. Yo pertama ngono susu lali. Lah pas lali ku ikhlas. Makanya di kiai lasem tuh masyhur guyonan ikhlas ku apa lali gitu perkara. Ikhlas ku apa? Lali gitu. Jadi pertama aku dia mau wiridan suwi demi santri ini yang terus rutin susu kan lali. Nah pas lali itu ikhlas. Mana tak kok ikhlas itu apa lali gitu. Ikhlas itu apa? Lali. Ya angel tenan ikhlas itu dilatih. Mulane kula niku keras ya mbek wong Khawarij. Wong Khawarij itu pecundang. Wong darani keelekan kok iso ngalahno pangeran. Dadi dekne delok wong mukmin ku salah itu. Dadi cara wong Khawarij wong katokan cekak kok mara masjid. Dosa buka aurat kok mara masjid. Padahal teke Nabi nek ana wong mara masjid iku dosane ceblok. Meskipun Nabi yo dawuh nek ana buka aurat iku ya dosa, tapi Nabi yo dawuh nek mara masjid itu dosane ceblok. Ya terserah malaikat menangno cebloke apa menangno. Sekeben piye-piye padha-padha dawuhe Kanjeng Pangeran Anda wono faida qudiyati sholatu fantasiru fil ardi. Nek bar salat langsung bubar ka apa-apa ya dawuhe Pangeran. Sing utus wiridan ya dawuhe wis bener sedengan ono sing bubar ana sing wiridan. Lah engko sing wingi wiridan sesuk bubar. Sing sesuk bubar kadang-kadang melok wiridan. Wis apik gitu ora. Iku alim alamah bagus iki. Iku ilmu kelas tinggi. Nyatanya udah serang kabeh kan sing sering bubar terus kadang-kadang yo wiridan. Kadang-kadang sing wiridan yo sesuk. Kadang sentimen kiai ini, kadang urusan kan kompleks. Wonten daerah kula niku anggere ana kiai ku sing khutbah, waduh rak suwi. Mergo ngerti jadwal khutbah barang sing guru-guru wae lha kuwi. Yo iku suwi mesti. Ora mesti suwi. Nah, kula terkenal enggak ana mayit donga senengane wong kula terkenal Al-Qur'an, terkenal nyafaati dadi sering nek mati wasiate kan nyolati kula. Mergo ya disenengi wong, Gus Pak nyolati wae cepet. Ya pikiran ku sederhana, pangeran rasa dirayu suwe-suwe. Apiane pangeran iku permanen, rahmane pangeran permanen. Ora ayu suwe ora padha wae, tetep apiane penting. Rumangsamu apike pangeran dokseran, nek rayuane oke, apian nek ora oke. Pangeran ora ngono iku, pangeran apike niku wis permanen. Aku semandapku ngono. Tapi kalau kudu tok ati lho ngomong ngono jangan anutan aku. Saya tak bedhei, apiane permanen apa musiman? Apiane pangeran. Permanen ku ora iso terganggu kok suwene wong. Donga mbek ora. Ini madhep kula menawa jangan dosa tenan. Tapi kula wis kadung dadi ora iso. Ora iso anut sampean. Sampeyan anut kula butuh sekian tahapan. Imam Syafi'i nanti digedingi tiang kata, gara-gara adiknya dinteni tiang kata, kan ngimami mayit. Bareng dugi, mbak Jonyolati mau dongong ngeten tok. Gusti, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa tiang niki. Kalau itu gak jadi kebutuhan engkau sebagai Tuhan, ya rasa dilakoni terus mulai. Sekono tok. Keluargane ku gremeng. Iya dinteni tenan-tenan mudungane ngono tok. Terus keluargane dipeni mayit, tem iku di sepuro mergo dongane Imam Syafi'i. Ngono tok. Ya Allah, menyiksa mayit tidak jadi kebutuhan engkau. Engkau enggak butuh menyiksa ini, tetap Tuhan. Sekiranya tidak jadi kebutuhan jenengan, ya barno mawon. Mulai. Mulane kabeh donga iku wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa dia terus ditiru ulama-ulama ya. Ulama sing niru kadang mau apalan tok ora roh, tapi sejarah iku wa anta ghaniyun an adzabi. Jadi tapi cara kok sing nyangon ilah kan rugi tuh. Wah, asem. Amplope kadung kandel jebule. Bangunnya dagang tapi iya nak dongane suwi amplopnya kandel nak sedih lo sidi kadang sahibul musibah itu sahibul mayat itu ya kacau. Nanti cari bapak aku mau dongane mayat bek nangis lah sebutin pak wati darah pak wati darah ini juga sangat ternyata masyarakat itu lucu gerja ini sama di dongane oke terus anggarannya ya oke repot. Cara kula aneh-aneh masyarakat itu cara kula bener Imam Syafi'i iku. Apike pangeran iku permanen. Paham ya apike pangeran iku? Tapi sampean ya ora usah anut Imam Syafi'i anut kula. Iku butuh makam tertentu. Karena sampean iku anut tuh gawe-gawe ora kok rasa sing rutbah. Kamane ilmune iku ilmu apa? Fotokopi kan yo repot. Wis mangane anut umume wong ae. Nggih anut apa? Umum wong.
Tapi nak kula nganti sakniki keberatan, donga kesuwen niku keberatan. Iku apike pangeran apa? Permane. Jadi kalau balani malah iki. Ki aja geman bayangno Allah iku kalah oleh siapapun. Mulane kabeh donga ngoten. Kula nggih ngerti Gusti dosa kula nuluk wata. Tapi kowe kudu yakin nak maghfirah Allah taala ya luwih kata. Mulane donga sing diajarno Kanjeng Nabi, Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Ya misalnya ngarepe wong akeh min dzunubina min amalina. Sampeyan piyambak iki rahmatuka napa Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubi wa rahmatuka arja inti min amali. Mergo piye-piye iku wajib. Kula akhir-akhir ini sinau kitab karangannya Habib Salim Asyatiri. Karena saya butuh sekali kitab itu karena kita sudah tidak menangis Said Alawi. Said Alawi itu abahnya Said Muhammad itu kan dulu mufassir. Kalau Said Muhammad kan lebih terkenal muhaddis. Saya punya karangan beliau banyak, kados Faidul Khobir, kados. Tapi sekarang itu baru diterbitkan di akhir-akhir niki. Tafsir Jalalain dan tafsir Ibnu Katsir. Ketika Habib Salim Asyatiri ngaji sama Sayyid Alawi, abahnya Said Muhammad. Itu saya punya 2 jilid. Bolehnya ya radio angel karena masih belum beredar di toko-toko. Itu diantara yang beliau ceritakan itu ada seorang wali itu doa di depan Ka'bah. Itu yang diceritakan beliau. Dongane dia mirip dongan ini. Mirip dongan ini, tapi dongane ngeten. Kalau apa lah? Dongane ngeten. Di depan Ka'bah beliau dongan ngeten. Ana mutnibun, ana mukhtiun, ana asi. Huwa ghafirun, huwa rahimun, huwa afi. Qabaltuhum nasalasatan bisalasati wa sahiban awsafuhu awsafi. Dadi nak donga ya ngoten kados kula wau. Gusti, kula nggih ngakoni dosa kula kathah. Salah kula nggih kathah. Pun kula niku wong ra bener, salah kula kathah, dosa kula kathah. Tapi jenengan nggih sepurane kathah, rahmate kathah. Ora ana critane sifate jenengan kalah mbek sifat kula. Bangkune sida pangeran ta ora ngono kepakan. Dadi yo akeh wong donga tapi ngawur ya, tapi malah dadekno di sepuro. Ora kok nangis. Pundi Gusti dosa kula kathah di sepuro saged ta mboten kene ya pangeran jare iso. Dadi dene itu kan Gusti salah kula kathah, tapi ngepurane jenengan lho. Ora ana critane barang sing saking kula ngalahno barang sing teng jeneng. Gamane wasaya liban ausofuhu ausol pasti sifat engkau mengalahkan sifat saya. Lu soal kue ikhtiar ya ikhtiar, misalnya berbengi nangis istighfar ora masalah, tapi ikhtiar. Kue ora usah terbersit nak dosa ora kena di sepuro. Tapi istighfar ae. Piye-piye ngilangi ujub, ngilangi takabur, tapi ora usah terus sawangan wangil di sepuro. Mana jogeman seneng khusuk teman-teman lu jogeman. Ya, sesuai wong khusuk itu dihormati. Tapi ora usah mbok senengi teman-teman. Fatwane bahaya terus. Fatwane apa? Bahaya. Zaman akhir dunia wis rusak kabeh, ra ono wong bener. Wis rusak kabeh, par kiamat. Mbok iso muni rusak kabeh, rumang samu zaman akhir rusak iku sing gawe sapa? Sing gawe sapa? Zaman kuwete ngene iki sing gawe sapa? Sing gawe ya Allah. Terus Kanjeng Nabi nerangno zaman akhir rusak kabeh, rusak. Lha Nabi ini bener kok gedene kecewa. Lah iya Nabi ini ketok bener ya sedekah Rasulullah yang mensifati zaman akhir rusak. Lha Nabi ketok bener kok gedene kecewa. Iku tau ngaji ta ora? Mestine sedekah Rasulullah Nabi ku hebat tenan. Prediksinya, analisisnya tepat. Kok angel. Kok repot. Kok napa? Repot. Kadang kula bisa dibantah. Tapi Gus nak dunya wis rusak ini parah kembek adab. Ya kowe sing parah, aku ora. Pas dunya rusak aku cek iktimat mbek Allah. Iktimatku ambek maghfirah Allah, ora iktimat ambek ngamal. Lah kowe iktimat mbek ngamal. Rupa-rupane nak dunya ora rusak parah rahmat, nak rusak parah adab ora pikiran. Nak pikirane agama ya ora mesti ngono. Umar iki preman. Ya diparingi tobat ya gampang ae. Khalid bin Walid ya preman diparingi tobat ya gampang wae. Paham ya? Salah ba tukang ning masjid diparingi suul khotimah ya gampang. Wong bagi pangeran gampang kabeh. Nadalika ala wa hinapa? Ya sir. Lha apa ora pangeran gremeng geger meraka rumah.
Kadang itu bantah, berarti jenengan ora peduli. Aku peduli mek sifatnya pangeran. Nak pangeran Ghafurur Rahim. Dia peduli mek gremengem dhewe. Jadi iki ora pangeran, rom gremengem dhewe. Karena ternyata tipikal kayak ini pada istrinya juga komentar seperti itu, pada tetangganya, pada orang sekelilingnya seperti wong tipikal ngene iki gampang ngeluh. Jajal wawancarai disambi. Ngomongnya do ndi? Ratane rusak, apa-apa ora tertib. Takok lha keluarga piye? Bojo wani, ngono wis pokoke jenise wis ngono. Terakhir korbane agama, paham? Tapi jenis apa? Jenis wong. Ya ora warai ya. Dadi dia nak kepengin bayangno malaikat. Malaikat itu sapa? Malaikat itu wong sing mesti nak ngadepi kekasih Allah, dekne kena aturan kudu ngumumno Allah takhafu wala tahzanu. Dadi innal ladzina qalu rabbuna Allah tsummas taqamu iku tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wes saiki jelas malaikat ketika ketemu kekasih Allah itu wajib ngumumno nak ndekne ora oleh wedi, ora oleh takut. Saiki nak mungkar mangkir dengan penampilan menakutkan berarti ndekne menentang konstitusi aturan seperti mulane senajan ora ono istisna tentang soal mungkarin wa nakirin kita yakin nak Rasulullah para sahabat termasuk istisna dikecualikan dari ngalami ditanya mungkar nakir. Nah, cuma kena mulang ya rasa men gawe istisna. Udarane kiai istisna kan malah repot. Udarane kiai napa? Istisna. Tapi kita kudu yakin mosok wong Kanjeng Nabi misalnya nyifati wong mati syahid. Orang sekali mati syahid sebelum darahnya jatuh ke bumi rohnya sudah langsung Orang Nabi buat takoi. Lalu tentang hadis Anda tentang pertanyaan mungkar nakir gimana ya Rasulullah? Yura ngono-ngono nanu makome wis sesuai Nabi ramen mbok somasi terus. Lah ya wong sing mati syahid sebelum darahnya jatuh sudah diangkat ke surga. Ngalami enggak pertanyaan mungkar nakir? Enggak ngalami. Mulane ana wong ning swarga takoki, "Apa tadi Anda melihat neraka?" Enggak, saya tidak melihat neraka sama sekali. Tapi kata orang semuanya lewat neraka, ya tapi saya tidak melihat. Kita tetap yakin wa in minkum ila wajah. Semua orang pasti ngelewatin neraka. Tapi ada orang yang diterbangkan Tuhan yang enggak perlu melihat neraka, mergo diterbangkannya terlalu tinggi sehingga nah gue kan kena ababe to. Dadi mesti terasa. Lah sing ngongkon liwat kono sapa? Kowe kan wis latihan jare mergo cilik cuwilik landhep terus ki latihan. Nah jane ora perlu latihan. Kowe dadi waline pangeran nae kok liwate koyo kilat. Wes tok. Mulane dawuh Kanjeng Nabi faminhum albarkul khatib sebagian koyo kilat. Jangan liwate liwat, bukan menafikan, tapi jare Kanjeng Nabi kabeh liwatin neraka ya liwat tapi diterbangkan kan enggak masalah. Mbok ana kebakaran Kalimantan, Sumatera nek ning pesawat kan enggak masalah. Sing masalah kan liwat ning tengah. Lah sing ngongkon liwat kono sapa? Itu aneh-aneh wae. Jadi Mustafa nak bayang neraka nak ngaji-ngaji liwat teng Siratal Mustaqim. Wah niku lincip, Pak. Wah niku sinten mau kepleset. Wah pikiran dititeni Mustafa muni sinten mau kepleset. Kepleset tenan nek ngomong. Undine ge kok itu sinten mau? Jare malaikat, "Yo iki milah kepleset." Kena ngaji ojo muni ngono, Mas. Dirubah yo. Dirubah. Sinten mawon sing liwati Siratal Mustaqim. Dia liwat mawon ngono. Lha sangrangno sinten mawon. Yo akhudhu bi qauli kowe kena omonganem. Yo ora ngaji dirubah. Yo nek ngliwati neraka panas to ora jare. Panas. Mari Mustafa kadang khusyuk salah alamat tapi gini. Khusyuk tapi salah alamat. Untung ketemu kula, aduh dadi khawarit. Nah, tiang-tiang bareng pangeran ku ide wis neraka wis dianggap kancane ngono wis. Mulane jari Burda sing aran Burda niki kita kan sering maca Burda. Imam Busiri jenenge Muhammad. Busiri parah tenan. Jadi dia lara valid mati separuh. Dulu dia tuh penyair. Terus dia madhep Rasulullah, ngipi ketemu Rasulullah, diusap terus mari. Kila dikei burda, dikei kemul terus mari. Lantaran burda. Tapi sing mesti bur'ah. Bur'ah diusap Rasulullah terus mari. Rungokno diusap Rasulullah terus napa?
Iku di antarane ngeleme Kanjeng Nabi ngeten. Dadi dekne yo wede tenan. Nah, dia takokin rokok itu, kan dia ini gurune itu, nah adus itu negone padusan, ngerti ya adus negone padusan apa? Hamam loh hamam. Neng Arab nak musim dingin kan adus neng pemanas. Lalu banyaknya diciprat-ciprat neng muridnya, jam rokok rasanya yang ini, muridnya semua neng wah cocok banget. Sajanin rokok itu tetap panas, tapi panasin rokok itu gampang ngalahin rokok. Ketika Imam Busiri mensifati Quran ayatu haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatul mausufi bil kidam misal terusnya terus lam taktarin bi zamanin wa yatukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an iram. Terus beliau diantara mensifati ayatullah itu Quran ya, ayatullah itu mensifatinya begini intasluha khifatan min kharrina riladho atfa'ta harraladho min wirdihas siyami intat lulamun maca sira ha ing ayatir rahman maknane Quran khifatan krono kowe wedi min kharinari lado saking panasin neraka lado dawuh Imam Busiri atfakta mongko mateni sira harlado ing panasin neraka lado ndak nganti wani neraka piye-piye iku makhluk Quran iku kalamu wani makhluk nyiksa kalamu mulane termasuk dadi syafaate Quran wong kok ketemu pangeran ijek apal Quran neraka ra doyan mergo neraka ra wani ngobong kalamu gangune ndek akhlak tapi ya itu masyhur, makanya Nabi ngendikan fa inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ana Qur'ane piye neraka iku makhluk wajib takzim ning kalamu sementara wong iku nggawa kalamu. Mulane Imam Busiri pede ngendikan intas ruha khifatan min kharrina rilado atfaqta mongko mateni sira. Jika kamu membaca Quran karena takut neraka lado, maka kamu membunuh atau mematikan kowe kudu iman. Masalahnya nek serabakat mlebu swarga. Lho Quran hafalan sithik sampe mati lali. Bareng dites pangeran ndi kejere apa tak semak. Alhamdulillah minasyaitonir rajim bolan baleni. Mulane ke donga, mulane semakan niku aja kok ning ngarepe manusa tok, sekali-kali semakan ning ngarepe Allah. Mulane kula niku alhamdulillah kula nate maca Quran khatam fi shalah. Ini pikiran kula sederhana, wong gak men semakan ngarepe piye pisan-pisan tau semakan ngarepe pangeran. Wah khataman 2 bulan setengah, mungkin nak kula lali tak baleni, ra roh maknane tak baleni. Fi shalat. Kula nate khataman Quran fi shalat. Nggih giling-gilingan. Jadi sebenarnya semaan ngarepe pangeran niku wis pede. Piye-piye tau tak waca fi shalat. Mane Imam sinten Sayyidina Utsman niku yo maca Quran khatam fi shalat, Abu Bakar, Imam Syafi'i, kabeh ulama iku tau khatam Quran apa fi shalat. Terus kiai-kiai pesantren do niru-niru tapi jujusan itu mau sedino sak juz engko tanggal 2 Ramadan tapi nak salah ra dibaleni perkara kan isin ya iku jane baleni dhewe ning omah paham nggih biasanya kan go kru dene imam sitok terus kru gurine loro sing apal engko nak salah krune sing napa lho kadang bantah-bantahan kuwi ati ra dhewe ora jare Walau tak malu nak khobir, jadi makmum basir. Imamnya nggak terima untuk di khobir. Saya makmum tetap basir. Saya makmum aku jual Quran. Yakin mana tuh? Perkara imamnya udah gengsi. Terkenalannya alang keliru khobir basir kan juga gengsi deh. Ini macamnya khobir. Ini nih makmumnya itu. Basir dari makmum kopi, batin imam ya udah apik juga batin. Terus makmum merah kuat, delok iki Qur'ane. Wah, ya batal lah bosom di delok Qur'ane. Nek jabatan-jabatan khobir basir gak batal. Cara fikih nak kalimate cek Quran utawa wiridan gak membatalkan salat. Mbok debate panjang cek khobir basir. Wis makmum merah kuat, delok Qur'an. Repot. Tapi kalau di Mekah itu bagus karena profesional di delok satunya. Sebenarnya kayak Sudes, kayak Homidi semua lah Imam Masjid Haram itu di belakangnya ada 4 orang hafid. Ada orang 4 hafid. Itu sekali mamang itu diam hafid. Kalau kita ini bolak-balik, saya kan berkali-kali sholat di Masjid Haram di Madinah. Sekali imam salah itu diam atau ragu saja diam. Ketika diam itu yang di belakang harus ngerti sandi ini langsung melafadzkan kalimat yang dimaksud. Jadi orang ketok bulat kayak debat khobir bebas.
Badri kok wah ini pinter juga sandi ini. Jadi agar sekali mamang tek bandek deh. Orang memaksakan terus bulat. Paham ya? Misalnya ya, ayat wa hatukum an takuna lahu jannatu min nakhil wa anabin tajri min saya kalau mamang mandek. Tapi saat mandek itu juga yang belakang langsung ngelafatkan. Terus dia nyeling kan apalis demi selanya kan mungkin dia lupakan karena nervous macam-macam. Atau coba indikane angel. Karena apalis galanya. Dadi wae kok nak lalis genti kulhuwae biasanya. Kalau di Indonesia ngoten. Ada yang kayak maca sabi hismat awal ini kok lali. Oh, mesti balik kanan. Karena kan karepe engke Jumat-Jumat maca surat panjang jebule lali. Tapi nak lali ini hafid kan memorinya kan kuat. Mau lali kan ya sunnah basariah lali. Itu gampang mus ngelingno. Tapi nak lali wangel ngelingno. Ganti kulhuwa enak semuanya wis solusine ganti napa? Wasaijan nafwal asqal ladhi iki sing atqa apa sing asqa bolan pala iki sadakar fa yusa wa tajannabu wasaijan ada mata bikin cukup gede bismillahirrahmanirrahim cari makmu lalu rawus cenggai jadi nak tengah Arab Saudi kan jenis terpola, jadi tak pita ini bolak-balik. Kan kadang baca surat apa yang enggak populer misalnya juz 6 itu kan ketok, kan mak ketoro sekali. Kalau mamang tuh ketoro sekali. Itu belum bulat sudah diingatkan sama yang belakang. Memang mungkin sudah ada sandinya seperti itu. Jadi akhirnya pas di syuting TV saat dunia ya kayak enggak ada masalah kan karena memang langsung benar gitu loh. Jadi menangnya malah kesannya kayak tafakur. Maksudnya keren. Nang Jawa kan nganti konangan. Anggola nate ya Allah diceritani kuwi ora barbar. Ana khotib karepe engkek dalil iku. Iku lho falanu liyannahu khayatan oleh maca falanu khayatan falanu aduh baba lereni. Sampai dalil milayat sing angel. Falanu anahu khayatan. Angel mosok rilat gak biasa ya. Juga kaya ya manat wis sama akato yisijil lilil kutub. Wah iku nak santri latihan kato yisijil lilil. Ya manat wis sama akato yisijil lilil kutub. Tidak warai dadi ajane imam sing hafid iku kudu duwe sandi dadi ora usah ngenteni napa? Ora usah ngenteni napa? Difaham ya, dados neraka iku piye-piye sifate iku makhluk. Makhluk itu tunduk mbek Khalik. Quran iku kalamu wa, mesti neraka iku rawani kalamu. Mulane Nabi ngendikan ning sebagian hadis wa innan nar lam takul atharus sujud. Neraka koyo ngono panase iku lam takul atharus sujud. Bathukmu tanganmu sing tau mbok sujud iku mesti ra bakal dipangan neraka. Kayak apa kalau semua tubuh kita itu sujud? Selama ini sing sujud kan bathukmu tok nganti ngecak. Tapi hatimu kan jek beruntak wae mbek pangeran. Sawangane sujud. Tapi bar salat nang ati, nasib kok ngene lho. Jauh ora tahu. Kamu ndak pernah tunduk terhadap apa yang diputuskan Allah Subhanahu. Gayane sujud iki nganti buta. Bar sujud tuh kabeh wong urip wis aku cek lara nasib kan. Berarti hati Anda tidak sajane nek sujud ya tok atine bisa. Bathuke ya disujudne pangeran, bar salat iku mumpun Gusti kabeh kersane jenengan. Kula dadi wong melarat ya kersane jenengan, dadi wong sugih kersane jenengan. Melarat ya potensi min ahlil jannah liwat sabar, sugih ya potensi min ahlil jannah liwat syukur, liwat lomo. Bodho ya potensi mlebu swarga Gusti baru kaya bodho kula tawaduk be wong alim. Ora sing alim ya baru kaya kula ngalim saged mulang wong bodho. Semua itu potensi menjadi alat kita min ahlil jannah. Iku jenis sujud tenan. Kula nu tak rasakno tenan. Wis anggap ae misale iki dadi kiai, kula lah sing kula ngalami kula nyontokno yo repot nyontokno kula mawon. Kula nak ndek santri kok rohake kula sebagai guru. Misale yo dihormati, mbok disalami templek, mbok wis syukur, piye-piye guling-gulingan nak ulama itu terhormat. Ulama itu dicukupi pangeran ana sing ngekeki dhuwit. Tapi nak ana wong sing ra ngekeki dhuwit jan itu akeh jumlah iku alhamdulillah mrikane hisab. Kan padha enak. Lho itu nyata. Kita memang betul-betul takut hisab. Mau kabeh santri ngekeki dhuwit yo bingung tenan. Hisabnya berat tenan. Ono duit jatah susu anak, jatah SPP. Wah kan hisabnya berat. Paham ya?
Ya sudah seperti itu semuanya baik. Makanya Rasulullah itu tidak pernah majibno apa-apa. Diaturi Abu Bakar ya diterima, diaturi Utsman ya diterima. Tapi Nabi, mayoritas sahabat ya iso ngaturi Nabi ya enggak apa-apa karena dunia itu. Makanya dengan Nabi jika ada harta datang ke kamu dan kamu tidak tomak maka harus kamu terima. Piye-piye ku rizkun saqahu wa ilaika itu rezeki yang dikirimkan Allah ke kamu. Tapi jika ada datang kamu harus syukur piye-piye ngringakno apa? Ngringakno hisab. Itu jenis sujud tenan. Jadi wong itu kudu sujud tenan yang pangeran. Makanya disebut sujudul qalbi, sujudun laruf abada. Sujud hati, sujud sing gak pernah itidal. Hati sekali sujud itu yaumil kiamah gitu kok. Sujud terus. Makanya ono sujudun laruf abada. Jadi saya Zabidi sing nyari ihyan. Ada sujud yang setelah orang itu sujud tidak akan bisa itidal lagi, dia akan sujud. Itu disebut walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ardi. Cuma masalahnya ada dua sujud. Kadang sujud kita tau'an, kadang sujud kita napa? Karhan. Nah kita kalau bisa jangan sampai sujud yang apa? Karhan, karena kepeksa. Misalnya ngeten contoh gampang ini sing kula alami. Saya misalnya punya anak namanya Hasan. Saya sebagai seorang bapak melihat ini anak saya. Saya harus menyekolahkan dia, harus mempelajari dia. Oke, saya ini jenis himmah. Nggih jenis apa? Himmah. Terus saya sebagai orang alim yang tahu kodok kodar, saya tahu saya tidak akan bisa melangkai kodok kodar yang ada pada anak saya. Berarti saya sudah iman kodar, tapi ya tetap punya apa? Himmah. Tapi saya tetap manusia, punya sisi-sisi lupa. Lali kodok kodar, ya lali nak iku anak. Kadang ngamuk, kadang tersinggung, macam-macam. Nah ini disebut Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kadang kita kecewa be anak ngamuk nganti seperti itu. Bocah kok ngene. Padahal pas mulang ngaji pas waras kabeh wis ditulis ning kodok kodar. Bariku ngamuk wis astagfirullah. Ya kan malaikat nulis kuwe samra bingung wong. Pas mau ngaji, wis kabeh kodok kodar kudu rido bareng mulai bojone merengut. Gak ngregani wong lanang. Kodok kodare wong ngeran ning wong wedok wis ngono iku kelakuane wis ngono. Nabi sing nabi wae ora duwe solusi kok kowe. Lha nabi mau ngendikan ngene tok wong wedok kadilail awas kaya iga sing bengkok. Nabi ora jawab solusine. Mbok kecengno langsung putu, mbok barno tetep bengkok. Nabi ora gawe solusine kok kowe gawe solusi. Terus nabi ra iso takon, "Lalu gimana?" Mau nabi mau ngendikan ngono tok. Gak usah lalu bagai mana jari ulama nabi lagi solusi kok gawe. Jadi kayak kayu sing bengkok atau nopo iga sing bengkok. Mbok lurusno secara spontan utung bengkok kok paksa lurus. Mbok baro bengkok dan kancaku. Iku carane iku lontong dilus-lus. Pas nek pas ngamuk dilus-lus ora gelem. Lah yo nak kayu bengkok oleh ngelusno kan kapal kan suwi toh dinget dilus suwi. Masalahe nek lagi mangkel kowe mbok lus ora gelem. Mbok kasar. Utuh. Tapi nek ulama sing bener ya ape ra ngono. Lha opo sing bengkok bojomu tok. Lah kowe dhewe bengkok nek geger. Padha bengkok kok geger. Padha bengkok kok napa? Wis biasa wae. Jadi paham ya, jadi kabeh iku sujud ning pangeran, ya. Tapi nek iso dilatih sujudul qalbi. Gini ku sujud sak napa saat ini. Ya carane nggih diilmiahno sithik. Diilmiahno ngeten misale nggih, misale sampeyan iso nglakoni ra apa-apa, pokoke ilmu dilatih. Nabi Ayub ora lara. Lara iku 18 tahun. Gila 8 tahun. Terus ketika lara ora tau ngeluh ditakoki bojone, jenengan niku wak nabi. Donga njuk pangeran mari mesti langsung mari. Kenapa jenengan gak donga njuk mari? Aku sehat umurku piro 80 tahun. Aku lara piro 18 tahun. Akeh di sehat wae lara. GTC kathah sehat. Ya wis iki berarti kan ya wis kudu syukur wong akeh napa? Saiki bojomu ngamuk trene kan pendak blojo. Berarti kan esuk jam 7 sampai jam piro? Biasane jam piro? Jam piro? Itu. Ganti jam piro? Walu apa ganti dhuwur. Nanti trene ngamuk kan misalnya jam itu sampai jam piro? Walu, wis bar. Sekarang jam lah, ora kuat kan ngomong jam ora kuat. Sak jam lah. Gua anggere barados mari.
Kok dalu wis dikelola di rugen. Artine jumlah ngamuke mbek nyenengne akeh ndi. Akeh ndi. Wong kula ditonggo tukaran terus anak yo akeh. Berarti kan trennya kan 1 hari 1 jam banding 23 jam. Jadi sekali-kali delok bojo ngono, ngamuk sak jam, damai 23 jam. Bagus apa buruk? Bagus. Wis ngono kok carane delok iku ya wis dilatih, carane rido ngono dilatih-latih. Ya maksa-maksa kok dilatih. Kula nate dibantah tiyang. Zaman kula mondok kan dhisik mondok iku masak dhewe. Wong golek kayu angel tenan. Mangan iku ora sumbut, tapi masake angel. Mangane sedih. Kok masake golek kayu sik, golek kangkung sik kan angel ning sawah. Bulet masak cara dhisik ra. Wong kula menangi nak mondok iku mek banyu nggih nimba. Lah sarang ora ono banyu napa tawa, nek golek banyu tawa iku 2 kilo. Ngono sebagian golek banyu tawa, pokoke suwi walhasil masak iku sak jam. Bareng mangan 10 menit. Bareng menit nak bareng rugen sing weteng elek-elek. Waduh wedi kalah kancane kan coba pet. Bocah niku protes, gak subut Gus yo masak sak jam mangan mok 10. Cangkemmu utek ku sing apik. Warekem buta mangan nae iku buta 6 jam nae. Caramu mikir aja ngono. Wong nek bakat ulama yo ngono iku wae. Mestinya cara berpikir mangan sak jam bisa dipakai 6 jam ke depan. Nah, weteng apik malah iso 10 jam gitu. Nah, ki berang jam dari mangan. Pira. Lapar. Saka mangan pertama ke mangan kedua. Ya, dadi bojo iku ngamuke sak laline jare. Yo, iku carane sujud, ya dilatih. Dadi carane nglatih kok Nabi sinten wae sing gudiken wae. Nabi Ayub. Sakake Nabi Ayub wae. Ngerono cerita gudiken mesti ya gudiken biasa ora koyo sing diceritakno ning kitab-kitab dari macam-macam wis lara. Dadi carane ngeling-eling ngoten nggih. Dadi gudikene larane pirang jam atau pirang dina dibanding napa sehat. Misale bojo yo ngono. Kowe 20 tahun rabi damai. Terus bojomu mangkelno 2 dina wis eling-eling 20 tahun damai iki mangkelno 2 dina. Cek surplus acara dagang iki cek bati. Yo wis carane ngono dilatih. Tapi kapong nek ora iso latihan ya ngamuk tenan. Mulane tak kon nglatih kandhane mbantah. Hikayatun utawi iki kono hikayah. Fahab li zallati waghfir. Soale pujane anut sampean wae. Fahab li tobatan ya umume kita. Fahab li tobatan. Wa amin nilan kula aturi nglakoni apa panjenengane ingsun muamalatal karimi. Kelawan kaya oleh wa amin nilan kula aturi muamalah panjenengan ingsun. Maksudnya berlakulah kepada kami muamalatal karimi kelan kaya berlakune tiang-tiang sing lomo. Wasabit nilan kula aturi netepno panjenengan ingsun ala nasil qawi ing atase dalam sing cecek. Hikayatun hadi hikayatun. Iki ana cerita. Qadimara wa sapa Sibli Imam Sibli ala Ibnu Mujahid ing atase Ibnu Mujahid fa'ana qahu mongko ngrangkul hu ing Imam Sibli sapa Ibnu Mujahid wa qabbala lan ngambung sapa Ibnu Mujahid baina ainehi ana ing antarane mripat lorone sinten Sibli mriki lho kening lho cara wong Arab nak seneng nak ngambung mriki wong Arab ya aneh nak seneng wong diambung batu cara Jawa aneh ngomong ngambung rugen naudzubillah tenan cara wong Arab nak seneng dicekel cek batu sirah udah dicek-cek terus dia turun-turun kan aneh kowe iso bayangno ngabung Mustofa kan wong 200 ora ado roti ngabung kan wong Arab mau sak seneng wong cekel lho sirahe cekel tangan loro cek terus napa diambung bathuke napa cara Jawa kan mboten tapi saiki wong Jawa mulai engkek koyo wong Arab saiki pejabat-pejabat nak salaman apa Arab, pernah nonton TV, DPR saya nak salaman apa? Arab. Wah repot kagak sing kiai isin salaman Arab malah. Waqab balalan ngambung sapa Ibnu Mujahid bena aine antarane pripat lorone Sibli. Fasu ilmu kok ditakoki sapa Ibnu Mujahid andalika saya mongko takbili Ibnu Sibli faqala. Mongko dawuh sapa Ibnu Mujahid. Di kula tak mukadimah cerita riyen niku isih ana tradisi waras. Jadi ulama selain terkenal alim neng zaman uripe, niku ana tradisi antar ulama yang masih hidup tuh ngipi ketemu Nabi.
Sehingga ulama itu disahkan langsung oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Umpama ukuran iku kok nganti ini zaman akhir ya taqabbal wa minna minkum taqabbal wa ya karim. Kok kiai ne sing dadi idola yo ra jelas, sing idolakno yo padha ra jelas. Ya, tapi kok apik zaman akhir gitu. Ngoten niku ora usah ngeluh. Nah, riyen ana adat. Jadi misalnya Imam Ghazali terkenal terus ana ulama sholat hajat ngarepe Ka'bah. Piye tentang manusia sekarang kok berpegangan pada Kutubul Ghazali. Terus ngipi ketemu Kanjeng Nabi, dekne takok ya Rasulullah, qad atabbanna soala Ihya'il Ghazali. Sekarang manusia itu kesemsem nang Ihya'i sinten? Ghazali. Lalu menurut Anda kitab ini bagaimana? Rasulullah ngutus Sayyidina Ali, "Iqra ya Ali." Terus diwaca mbek Sayyidina Ali, Rasulullah seneng terus takok Ainal Ghazali. Terus Imam Ghazali datang ngambung dengkule Kanjeng Nabi. Ya terus setelah itu ulama tadi cerita bahwa Ihya benar-benar kitab yang hebat sing sah. Merga kufra ini ra'aitu Rasulullah kada. Begitu juga Imam Bukhari. Ada ulama ketika Imam Bukhari ngarang Jami'us Shahih Al-Bukhari, dia belajar Kutubus Syafi'i. Dia fikih sekali, sangat fikih santris. Dia selalu hanya belajar fikih, hanya. Ketika dia ketiduran, ketemu Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Sampai Kanjeng Nabi digandeng, digojlok. Kanjeng Nabi seneng gojlok. Ilama tadrusu kitab Syafi'i wala tadrusu kitab. Kowe kapan men sinau fikih Syafi'i ora tau sinau kitabku. Wa ma kitab buka ya Rasulullah. Lalu kitab engkau itu apa? Qal kitabun alafahu al-Imam Al-Bukhari. Kitabun alafahu Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Kitabku ya kitab sing dikarang Muhammad bin Ismail. Maknanya kitab nopo? Bukhari. Jadi dulu itu ada tradisi seperti itu. Burda darani Burda karena dia sakit mimpi itu Nabi terus dikai kemul nopo diusap wonten terus mari. Darani nopo? Lah sakniki niku wis ora usah mbok gawe ukuran yo repot. Mergo kowe misale gawe ukuran ngenteni ki disano Nabi ki dhewe ra ngipi ketemu Nabi. Kadang ya sing mbok idolakno lar atau ngipi ketemu Nabi kan padha peranane. Tapi ki aja ngukumi sesuai terbatasnya kamu. Bisa saja banyak orang ngipi ketemu Nabi, cuma Anda tidak dengar. Kalau yakin di zaman akhir pun masih banyak orang yang sering ngipi ketemu Nabi. Cuma karena mereka takut riak mungkin tidak cerita. Atau takut fitnah tidak cerita. Karena sekarang sudah ruwet mengatasnamakan mimpi ketemu Nabi kadang unsurnya politis. Bulet lagi, nopo? Kue ingkar iso wae yo, percaya iso wae orang padha bulet ya, padha nopo? Tapi kalau dulu itu lazim ukuran ulama konsensus itu dulu pasti ngipi ketemu Nabi itu tadi kayak Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Bukhari, yang masyhur. Bahkan Qadhi Iyad itu nggak pati seneng dengan Imam Ghazali. Marine gara-gara ngipi ketemu Nabi diingatkan. Salah Ghazali kok ora mbok seneng. Sampai seperti itu kan masyhur. Guyonan-guyonane Kanjeng Nabi mek Nabi Musa. Sampeyan delok teng sarah-sarah Ihya. Kanjeng Nabi nate guyonane teng Nabi Musa. Ulama umati ka anbiya Bani Israil. Ulama umatku pintere kayak Nabi Bani Israil. Nabi Musa gak terima. Bagaimana mungkin ulama setingkat sak pinter-pinter ulama itu mesti ora levelnya mbek Nabi. Walhasil Nabi Musa gak terima. Wamanil bayina, lalu buktinya apa? Terus Kanjeng Nabi nimbali Imam Ghazali. Ditanya, iki lho, contohnya iki gini. Ketika Imam Ghazali ketemu Nabi Musa ditanya, "Mas muka, nama kamu siapa?" Jadi Imam Ghazali lucu. Ana Muhammad bin Muhammad. Jenenge Muhammad itu 3 kali nyen. Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i sampai berapa kalimat itu? Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i sampai 7 kali, Pak. Nabi Musa ngamuk. Anda ini gimana? Tak tanya jenenge jawab cek panjang. Ketakoki jeneng kok jawab sampai 7. Termasuk muni Asy-Syafi'i At-Tusi Asy-Syafi'i bahwa saya ini orang tos yang bermadzhab napa? Syafi'i. Terus jawab Imam Ghazali, kalau saya masih kepanjangan Anda ya. Sing tangklet jenengan zat sing ya alamu sirra wa akhfadat sing ngerti rahasia jawab jenengan kepanjangan ya.
Wa ma huwa dari Nabi Musa. Apa itu? Terus Imam Ghazali jawab, Nabi Musa kan pernah ditanya Allah, wa ma tilka biyaminika ya Musa. Yang kamu bawa tangan kanan kamu itu apa? Jawab Nabi Musa kan panjang. Qala hiya asoya atawakkau 'alaiha wa husyu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Niki tongkat Gusti. Kena tak nggo macam-macam. Nggih nutuk-nutuk napa ta napa. Pokoknya hasil jawabnya kepan. Mestinya Anda hanya menjawab hiya asoya. Takoki yang di tangan kanan amu apa kok jawab hiya asoya atawakkau 'alaiha wa husyu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Malah pangeran diterangno niki tongkat Gusti. Kangge kula ngecaki wedhus kula. Kangge kula menghalo nek ana serigala. Terus pangeran malah diterangno dan yang lain-lain. Waliya fiha ma'aribu. Ma'arif maknane hajat dan masih ada fungsi yang lain-lain. Pangeran diterangno dan yang lain-lain. Nabi Musa akhirnya mantuk-mantuk. Oh iya. Mergo sing diceluk Imam Ghazali ra kowe. Celuk kowe ya takobalo minkum takobalo. Dulu itu lazim, saya ulang lagi, dulu itu lazim. Sehingga nanti cerita di sini gitu, Imam Sibli dolan teng Ibnu Mujahid. Ambek Ibnu Mujahid dicekel sirah terus diambung keningnya. Ada orang yang tanya, kenapa Anda sebegitu hormat ambek sinten Sib? Terus kata Ibnu Mujahid, saya mimpi ketemu Rasulullah dan Rasulullah mencium kening yang keningnya siapa? Imam Sibli. Paham ya? Saya kira usah ngenteni ngono. Tapi ditekdir. Kok Nabi ngono kowe tak cium tenan gitu. Tapi kemungkinan itu kan ya mungkin orang mokal. Tapi bisa ngukur. Nanti aja ngipi ketemu Abu Lahab pun. Qala fasuilan dari faqala ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi ing dalam turu waqat akbala teman-teman ngadep sapa Asy-Syibli Imam Syibli faqaman nabi moko jumeneng sapa nabi ilahi mari Imam Syibli waqab balalan ngambung sapa nabi baina ainaihi ing antarane mripat lorone wa teng kening wa fakultu ya Rasulullah ataf alu hadza bisyibli. Jadi Ibnu Mujahid lucu ketika ngipi ketemu Rasulullah itu ngambung Syibli ngambung seneng nih. Itu dari Ibnu Mujahid takok ataf alu hadza ya Rasulullah bisyibli mosok Syibli mu jenengan nambung nganti ngono. Qala na'am. Jabe nabi qala dawuh sapa nabi na'am ya. Innahu sa'at Imam Syibli ku lam yusolli ora salat sapa Imam Syibli faridatan ing fardhu illa wa huwa kecuali uta Imam Syibli ku yaqra'u maca Imam Syibli khalfaha ana ing sak ndure utawa sak ngrene fardhu maca laqad ja'akum rasulun min anfusikum sampai ila akhiril ayat yang berarti sampai nama fa in tawallu faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Jadi iku mulane banyak kiai yang maca itu juga. Ya santri kula mbak-mbak iki sering maca niku. Ini pancen sanate ngoten. Wa yaqulu lan dawuh sapa Imam Syibli sallallahu alaihi ya Muhammad. Terus fasa'altu itu ngipine Imam Ibnu Mujahid. Ngipi ngerti dialeke Kanjeng Nabi mbek Imam sinten Syibli. Wes ngono tok. Fasa'altu mongko takok ingsun Asy-Syibli Imam Syibli amma yaqulu bata salat fadza karo mislah. Iku bukti nak man ro'ani fil manam faqat ro'ani haqqan. Kula baleni malih ya. Ibnu Mujahid kan ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngambung keninge Imam Syibli. Terus Nabi menjawab alasane ngambung mergo Imam Syibli nak bar salat maca laqad. Oke, itu disimpan oleh Imam Ibnu Mujahid. Ketika ngetes Imam Syibli ditanya, jenengan nak badhe salat maca napa? Nggih jawabe maca laqad. Jakum berarti antara jawaban Imam Syibli itu sama dengan kenyataan ngipine sinten Ibnu Mujahid. Nanti disebut man ro'ani fil manam faqat ro'ani haqqan fa inna syaitana la yatamatsalu napa bisurati. Wong sing ngipi ketemu aku dawuh Nabi berarti padha karo roh aku secara nyata. Mergo setan ra iso mendo-mendo ning napa aku. Fasal tu mongko takok ingsun Asy-Syibli Imam Syibli fa amma sanging perkara yaqulu kang ngucap sapa Imam Syibli hu ing ma badha salati saute salat. Fadza karo mongko nyebut sapa sinten Imam Syibli mislahu ing sepadane maro'ahu Ibnu Mujahid. Maksudnya padha-padha wiridane napa? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Terus niki ya terus kula suwun senajan to sakniki nggih kula yakin tetep ana lah. Tapi nek riyen ku kados lazim. Kados lazim nek tiyang niku kena dino utawi boten niku cek sering to alamat sange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Tapi kalau yakin saat ini saya kata, kalau nyekseni tenan, ya ada beberapa ulama yang saya tahu betul bahwa itu sangat dicintai Nabi sampai sekarang pun sangat dicintai Nabi. Jadi saya yakin dan bersaksi betul sampai sekarang. Saya pun masih tahu lah banyak ulama yang sampai sekarang pun masih masih diawasi lah, masih dipandu oleh Rasulullah SAW. Makanya Imam Suyuti pernah, kalau saya sudah tidak melihat Nabi Akodotan, saya tidak menganggap diri saya sudah ulama. Saking seringnya ngipi ketemu ketemu kanjeng Nabi Imam Suyuti. Dan itu mudah sekali, logikanya mudah sekali karena ruhul anbiya Nabi itu tidak pernah mati. Nabi itu tidak pernah mati. Karena logikanya gampang, kalau para syuhada saja tidak mati. Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat. Sebagian apa? Wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat. Sekarang Nabi itu siapa? Tentu Nabi itu sayyidus syuhada. Kalau para syahid saja tidak mati, apalagi ketuanya para syahid. Sehingga Nabi sering dawuh dalam hadis-hadis. Nabi itu kalau dawuh itu penuh optimis. Kata Rasulullah, kalau ngapal tagenya itu, hayati khairun lakum, wa mamati khairun lakum. Jong aku nak urip ya apik kanggo kowe. Engko aku nak wis mati ya apik kanggo kowe. Hayati khairul lakum, wa mamati utawa wafati genapa? Khairul lakum. Fa amma hayati fali asunna lakum asunan. Nak aku ijek urip, jong aku ijek iso mulang kowe. Ya nak aku ijek urip, berarti aku ijek mulang kowe. Fali asunna lakum asunan. Saya masih bisa ngajari sunnah-sunnahku. Terus ketika saya meninggal, aku jajar pangeran dari Nabi. Fa inna a'malakum tu'raduna ali. Aku nak mati malah kok jajar pangeran. Terus ngamalmu kabeh saiki termasuk sampean-sampean iki tu'raduna ali ya diperlihatkan ke saya. Ketika saya melihat baik, maka hamid Allah taala, saya akan muji. Ketika aku melihat buruk, saya akan memintakan ampun. Mulane uga beting wong khusuk sing khawarit. Wong nabi sing bikin konstitusi Islam ae nek ana umate salah kepikiran iku dijalukno sepuro kowe khusuk amatir nek ana salah cek kepingine wong sing salah kena napa tapi ya kelakuan lha yo nabi sing nabi wae nak roh nak aku jejer pangeran nak kowe ngamal apik hamid tuwa nak kowe elek aku jalukno sepuro lha ini sesuai dawuh pangeran wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Muhammad kowe kudu jalukna sepuro kanggo awakmu dhewe lan kanggo kabeh wong sak. Lha iku sirine kula nu jarang istighfar. Muga kula mantep istighfare Nabi luwih mandi dibanding istighfar kula. Tapi ki jangan aku dosa jangan. Tapi kira bener aku kualat. Mane wong kadang-kadang istighfar iku ya biasa ae. Ora krana sombong mergo iktifak ngalap cukup istighfare sinten? Kanjeng Nabi. Tapi jangan cukup terus ora istighfar, itu jenenge sulat. Ya tadi paham ya pun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mizan wa muntaha ilm wa mablaghur ridha wa sinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntaha ilm wa mablaghur ridha wa sinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntaha ilm wa mablaghur ridha wa sinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntaha ilm wa mablaghur ridha wa sinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntaha ilm wa mablaghur ridha sinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntaha ilm wa mablaghur ridha sinatul arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntaha ilm wa mablaghur ridha sinatul arsh.